rambut ngembang bakung marake ati bingung, meripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Ngapa to ngono kuwi aku kok malih gedhe aku ngono kuwi. Wis ora usah dadak tedeng aling-aling. Aku seneng karo kowe. Aku kedanan karo kowe, aku sayang karo peyan. Asline peyane ngendi? Asline peyane ngendi? Kula napa nggih daerah mriki mawon to kula niku. Pasar. Kowe njaluk apa? Waton ora njaluk tumurun ing lintang lan rembulan, ai jantung hatiku. Wis sing enek mung aku karo kowe. Kowe gelem dadi bojoku apa ora? Kowe dadi bojoku ora-orane tumiba ning parang curi ning bakal tumiba ning kasur babut. Mbok yo nyawang wong yo umure adoh ngono lho. Wong aku lho cek cilik. Sampeyan wis tuwek kaya ngono. Yo wong tuwa entuk cah enom iki kena nggo jamu. Piye kowe? Lho, aja guyu lho. Aja guyu iki nek guyu atiku mak deg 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 rasane, ha? Sikra bala kang tumingal perang campo samya medali ler tatet mileteng kata danyang gong menguncang di benjang sangat cimicil latinya ngedali wawus terus dos ora logo kaya buta singa brekil wit ladalah durung suwe anggon kulumaku saka praja negara Ngalengka kepapak wanara kusika seta tegese kethek mulese putih ngaku sapa kang dadi pragosamu aranku Raden Anoman Senopati Swela Giri Anoman biyen pancen kapara nyata kowe biyen sing nyebabake kraton negara Alengka kobong dening Latu kobar dening Hagni nalika jaman lelakon Anoman obong duk rikala semana pancen bener. Ayo Wadyabala Ngalengka endi senopatimu kon maju rene tak nggo gatheng sing dadi ndase etan-etanan eling-eling nalika jaman kepungkur nalika jaman Anoman obong ya Anoman duta sak negara Ngalengka wae iso tak kalahke, iso tak kobongake dening geni. Apa maneh prajurit-prajurit kroco-kroco kowe dapuramu edan-edanan mundur. Yen isih ngiman karo nyawamu, yen isih kepengin nyawang soroting srengenge kang sarta isih kepengin ngemut legining gula. Ora minggat tekan papan lak babati barisanmu. Wani karaku entek wedine kariwanine. Sugih kendel Bondowani wani kelawan tumenggung salukat Katut Barat leno kaprayitnan lair kelawan batin tebyah dada melengsati kamu aja takon dosa kowe Anoman
Kowe eta wah wae wah hei hi eta wah wah hei ayo ngantemo hei Anoman, ayo kowe sapa? Kumandang Garbo. Minggat tekan papan kene, ora bakal mundur yen durung dadi kuwanda. Gembelo ndas Anoman. Katlo. Het. Ambruk Anoman. Candiak bentuske watu kowe. Hei. Ho ha. Hei ho. Het. Ya, hai ya. Sapa iki? Anggota. Aduh. He ho ha. Wayo. He ho ha. Waya. Eh ah. He he. Down. Ho ho ho. Wait, ayah. Wah. Wah. Opo gotong we. Ah. Mbok goceli. Heya. Wah. Worok leh wong kowe. Het hei. Het ho. Het ba wes ya. Wah.
Prabu Rahan pengarane guru gongso kata kaya butula berpangriting krangga esti berkata Waja lalayu sapi Hei! Wadya bala ngalengka draja. Kereken genderamu bongkok ana gegamanmu. Aku Haswani Kumba, aku Kumba Kinumba. Ayo para wanara 1000 bareng maju 100 bareng ambrus kelakon geget siung dadi pengaran-aran kowe dah hei wah Sapa kowe? Senopati Suwela Giri Anoman Yarama Dayapati bali takon. Putra panglebur gangsa Aswani Kumba. Sumingkira ketimbang lak geget siung pengapit bialiaran. Ayo maju rasah kakean cangkem kowe. Duduhna yen pancen kowe anake Kumbakarna. Wah, gaglak limpamu dina iki kowe. Boy, boy. Ai ta, boy. Wait, no. Lo, ai ai. Lo.
Het. Wah, wah. Weh. Aduh, mati aku. Hei, hei. Wah. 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 Jrebabah depane lemah aku tah ludira wonten ing Jrambah ari Sang Kumba kinumba putra dalem panglebur gangsa tanggap ing sasmita kang rakanira nenggih Aradyan Aswani Kumba den lumpati kaping 3 urip maneh ri Sang Kumba kinumba gregah kaya wungu saking nindra. Hey, hey. Wah, Edian. Manganjur lagune ngangin gugur agraning arga Guru Gurnita areh kagiri giri kowe ladalah ya jagat ya dewa ya bathara kae ana kahanan tek ngelok-ngeloki ana kahanan tek ngidapi-dapi Kakang Anoman anggone Bandayuda mungsuh tanding kelawan anak panglebur gangsa anake Raden Kumbakarna si Aswani Kumba kelawan si Kumba Kinumba sijine dipateni lumpati urip meneh sijine mati dilumpati njur urip meneh kaya ngono marambah makaping-kaping ya iki yen ora nganggo pangreka daya kang sarta pambudidaya ora bakal rampung sing dadi perkarane kaya winalik rasane Jayanggoda ya bakal tak bantu Kakang Anoman anggone Bandayuda perang tanding mungsuh kelawan buta kekarone kae Kakang Anoman cekelen si Aswani Kumba aku tak nyekel Kumba Kinumba didu Kumba buta sakloron ben pecah mati bareng buta loro kae
Kampung aswane kumbo kinombo oh anakku mati ya jagat ya dewa ya bathara aswane kumbo kinombo kowe mati ngger. Waduh Gusti kula nyuwun pangapura. Anak sing ora ngerti kintang kimpuling ngelakon melu kesempyok wengi sing aradan. Oh dewa. Wadya Balawanara. Wadya Balawanara aja girang gumuyu Anake mati bapake sing belani. Senopati Ngalengka iki kumpuh karo Tandakala. Duh. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro markata iki ndak sawang sajake kowe manggalaning para wanara
Ketitik dedekmu dhuwur dhewe. Iya. Aku Narapati Sugriwa. Iki sapa? Senopati Negara Ngalengka Kumbakarna jenengku. Senopatine Ngalengka kowe. Weh. Kabaranyata pancen aku Senopati Negara Ngalengka. Buta gedene sak gunung anakan. Mundur yen kowe isih ngeman karo nyawamu, ora bakal mundur yen durung dadi bathang. Ketandangan dening Narpati Sugriwa gaglak limpamu dina iki kowe. Wadya Palawanara, maju dikeroyok. Ya, ya.
siji pokoke akeh lah. Acarita kaya to mangkono. Kinaraya wadya bala wanara nenggih risang Kumbakarna. Sirah ana kethek, rai ana ketheke, irung ana kethek, geger ana kethek. Rambut ana kethek, sikil kiwa tengen ana ketheke yen disawang saka Mandrawa Panyayah gunung kethek. Bauta kaya mangkono krida risang Kumbakarna ngetok karosan kang pungkasan. Ngetok karosan kang pungkasan satemah murat marit para wanara bosah baseh hamblasah kathah ingkang sami dumugi ing pejah. Semareka den prayitna semuririh eka ambalik titiyane gandayane trisanya pranama sasi dados sak mangke sami mandelong barisan wanara Den. Iya Kyai Semar, kira-kira apa pancen mung mandheg tekan semene mung perkara si Kumbakarna kang anduweni kadigdayan ingkang jagat tanpa timbang. Niki sing bisa golek pengapesane Senopati Ngalengka ora ana liya sing kapernah adine dhewe. Inggih menika Raden Gunawan Wibisana. Jalaran sak ndhuwure langit isih ana langit. Sak sekti-sektine manungsa niku mesti ana sing ngungkuli. Dados kula aturi perintah dumateng Raden Wibisana sumados majeng dhateng pabaratan. Mapak kridane Sang Kumbakarna niki mangke mesti bakale kewiyak sing dadi pengapesane si Kumbakarna, Den. Wibisana nonton wonten dawuh Kanjeng Sinuwun Prabu Rama Wijaya marmanipun Kakang goleki Siadi pun Kakang mung bakal takon marang Gunawan Wibisana nyuwun pirsa babagan punapa Sinuwun nalikane Gunawan Wibisana pinanggih marang panjenengan ingsun
ana telenging alas Dandaka. Apa prasetyane Gunawan Wibisana nalika do kepungkur? Ngono nggih. Kula aprasetya bilih paduka nampi pasuwitan kula, pejah gesang kula borongaken dhateng jengandika sinuwun yen mangkono. Gunawan Wibisana wis madhep lan mantep ngabdi marang panjenenganing sun. Lakar kados mekaten sinuwun. Yen pancen kaya mangkono, saiki tak takoni maneh, kewajibane abdi kuwi apa? Mbangun miturut marang dawuhipun Bendara. Yen aku paring dawuh apa bakal bener-bener kok tindakake. Lakar kasinggihan sinuwun. Sipate satriya monolati lan pakarti kudu nyawiji. Dina sak mengku ana perintah saka panjenenganing sun marang jeneng sira Gunawan. Kula pinarintah menapa sinuwun? Gandeng Wadyabala Wanara padha mundur barisane. Katerjang Senopati Ngalengka, dina iki patine Senopati Ngalengka ndak pasrahake kowe. Lajeng Senopati Ngalengka sak mangke sinten do sinuwun? Senopati Ngalengka dina iki ora ana liya satriya panglebur gongso. Isih sedulurmu dhewe ya kuwi kakangmu si Kumbakarna. Oh. Waduh Dewa, nyuwun pangapura Dewa, paringa kali damar dhateng Gunawan Wibisana. Dumateng pepetenging ati kula ingkang kalimput, wah Dewa kula nyuwun pepadang. Yen kepapak lakon kang kaya mangkene aku dadi kelingan pangandikane Kanjeng Rama wis rawa biyen. Manungsa bakal bingung yen to dibenturke kelawan rong perkara. Milih antarane siji katresnan napa kewajiban. Aku ngerti, aku mudeng pengapesane Kakang Kumbakarna mapan ana satriya kang suci ati lan tumindake. Nglakoni wadat tegese ora apalakrama sakjeke urip. Ora gepok senggol kelawan manudya. Yen to ana negara Pancawati, satriya sing nglakoni wadat ora ana liya kejaba mung mapan ana ing Raden Lesmana Widagda. Ora tega aku nyawang Kakang Kumbakarna, Raden. Raden Lesmana kula ingkang sowan, Raden. Iki Gunawan Wibisana kang mrepeki Lesmana Widagda. Nun inggih. Waleh-waleh menapa nampi dawuh saking ngarsanipun Sinuwun Rama Wijaya. Kinen dados sarana pejahipun Senopati Ngalengka ingkang kasarira dening Kumbakarna. Taksih Kakang kula pribadi kamangka kula mangertos bilih pengapesanipun Kakang Kumbakarna kalian satriya ingkang suci lahir batinipun turta nglampahi wadat tegesipun sakjeke urip mboten apalakrama mboten gepok senggol kalian wanita inggih namung paduka Raden Lesmana Widagda ingkang saged anyarirani jejibahan kala mau. Kakang Kumbakarna sampun samapta ing gati sawega ing diri kula aturi hanglepasi jemparing supados enggal sumisih pedhot kamurkan menika do Raden.
Mentang Gandewa sinandangan Warastra nenggih Sang Lesmana Widagda ingkang pranyata suci lair batine. Warastra ingkang cacah wonten gangsal ingkang winastan Kyai Panca Wisaya. Panca tegese 5, Wisaya tegese pangruwatan. Panah cacah gangsal ingkang dadya lantaran sirnane Senopati Ngalengka. Panah ingkang cacah sekawan kinarya bingkas karya ngudari nafsu cacah sekawan. Nun inggih amarah alamah mutmainah kang sarta supiyah ewadene panah ingkang sajuga dadya srana oncate nyawa saka raga. Jumebret suarane kaya halilintar, kebat kaya kilat, kesit kaya tatit. Ngenani penerdiadane Risang Kumba karo tembus jantung butul walikat. Gugur Senopati Ngalengka.